Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir lana wa la tu'sirna alayna wa sawfika Allahu wa huwa as-samiu. Allahumma nawwir qalbi bi nuri hidayatika kama nawwartama baina as-sama'i wa al-ardi bi nuri shamsika. Abadan abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tanwiyun ghafilin. Qala al-faqih Abu Lais. Man khafidhu sam'a kalimatin fa huwa syarifun indallahi ta'ala wa malaikati. Man sapane wong khafidhu ngrekso sapa man. Ora apal ngrekso sapa man. Sam'a kalimatin ing pitu pira-pira kalimah fahuwa mengkota iman syarifun iku wong kang mulya indallah ana ngersane Gusti Allah Ta'ala wal malaikati lan ana ngersane para malaikat disampe niku wa yaghfiru ngapura sapa Allah Ta'ala dunubahu ing pira-pira dosane man. Jadi nek dulu pergi jamak jamak tafsir nek dan pun dosa setunggal walau kanan senang jantar ono apa dulu lagi domiri kembali ini keng dulu walau kanan senang jantar ono apa dulu ono iku mitna lagi jadi kembali kanan isime ikana di dunuk khobar ikana misna zabatil bahri iku ngupamani untu'e umplu'e atau untu'e segoro ini cara daerah waleri untuk ini cara daerah ini umpluk fawa mongko utawi man waya jiduran nemu sopaman khalwat al-ta'ati ing inai ta'at inai ta'at. Jadi ibadah kudu rasa enak aja rasa wegah termasuk ngaji yang pun kudu rasa enak rasa gelo watakunan ono apa khayatuhu urwiman wa mamatuhu lan mati niman iku khayarun bagus Allahumma. Iki tadi takunu soko kana fi'il madine fi'il mudhari takunu ngamane padha antar fa'il karo mudhari tetep tarfa'u isma wa tansibul khabar khabare isme hayatuhu wa mamatuhu khabare khairan lan ana apa hayatuhu uripe man wa mamatuhu lan matine man ana iku khairun bagus. Al awalu sing kudu kon ngerso nomor setunggal ayah kula entang uta sapa man enda ibtidae kula saen narikane ngawiti saben-saben suci ngucapaken bismillahirrahmanirrahim paling tidak ya bismillah ngono kuwi selagine nek orang putri selagine orang udur ngono lagi udur niate ngarep barokah ya boleh niat ngala barokah orang niat maca Quran. Wasta niat tu utai ngang kaping kali ayah kurang itu ngucap sopeman tak jafirohi kurisain sahuse rampungi saben-saben suci tidak akan suci-suci alhamdulillah mulanya sholat sinta alami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Astagfirullahaladzim. Terus Pak Wa ilahukum wa ilah wa akhid. Terus nakhidakan marang Gusti Allah. Terus nakhidakan marang Gusti Allah. Terus membaca ayat kursi.
terus sahadat sak manane terus donga. Pasal 1 ta ingkang nomor 3 ida jarok nalikane lumaku. Analisane ngatasé rasane man. Mana yakni barang kang ora medhe apa mak iman. Mana yakni barang kang ora medhene apa mak iman. Mana ya mas wijihi orang maidai ayah kurang tahu dan sopaman astagfirullahal adzim orang maidai omong kakean matupluk unuh barang urak orang maidai astagfirullahal adzim warafiatu utahinkan nomor sekawan ida arata mengharapakan sopaman fi'lan wada ing penggawian sesuk sing bakal arteko dan ayakula yang tahu dah sepaman insya Allah kaya sama Roni mas Roni sampean ngejeng kulakan kulakan kedua dengan kulak jabu biye insya Allah masih so masih so sampean sesuk ngane ya takon aku dihajar takon nanggon kulak jabu biye kok mantuk jamu piye insya Allah mas Fajar insya Allah ya tetapi ya apa gih kuwi mau insya Fajar apa insya Allah walau kami satu tayangan nomor kansal ila istighfar lan madhab ila imariman apa fi'lun makruhun nek digawe sifat fi'lun makruhun nek digawe mudhof susunan idhofah fi'lu makruhin gantung-gantung si pembaca asal duwe pelanggaran masalah niku mboten napa-napa diwaca fi'lun makruhun fi'lun fi'e penggawean ingkang dimakruhake ayakula indang usah sopaman la khala wa la quwata inna billahil aliyyil alim itu apa no wasat isu utahinkan nomor 6 idha sobatu nalikan ingin nalik iman apa musibah musibah kita bapak coba binahi ayakula dan ucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nek ana kelirap kae banter njaluk gecek piye nganu Mas Pak Jaki. Kuandre gabuk. Mas anu damar. Piye nek ana kelirap kae arep ana bedhek banter kae. Lah mure ngucap e gandre gabuk. Buka-buka bedheke mau ora iso nyamber. Mas nganu Usman. Piye nek ana pokulira-pura banter kae? Gandrik. Eh? Gandrik ka, gapo kono? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna sunisun. Lillah ka kuwi Gusti Allah. Awak ka Gusti Allah. Wa inna nasunisun ilaihi wa Gusti Allah raji'un kabeh kembali. Dengan sanes Gusti Allah. Dan barang selamat tenung. Wasabiatu taingkang nomor pitu. Laya zanu ora kisir-kisir ya ciri nomaku. Ana di sana ingat asir sana man fina ini mana hari. Apa kalimatun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi baru melaku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kafe kudu dadi terbiasa. Ngono ya. Terbiasa. Nek pas padane anu. Padane olahraga, pas orang kompetisi sepenake piye? Melayu. Nek ora aku ya. Enake melayu. Ngono ya. Ora apik melayu dibanding sing nantang. Ngono ya. Apik melayu. Ngono ya. Mentafsir Hanafi. Fa'mal mongkong ngamal siro. Bima korunu falana topakan isun. Laka kebisiro.
ya Sofi hewong kang ahli tasawuf. Tasawuf ahli, no, kebetulan kita beli ayah nerangkan tasawuf. Sing paling dhuwur ngungkapan babun tasawuf bukan tasawuf. Bahasa tau ah meniki ati. Setelah ngaji usul kanggo iman Islam tauhid ma'rifate, usul niku wit utawa bogol. Nah, terus fakih-fakih niku nganu buahi. Natanakan surat rakanan ibadah. Dan terus tasawuf kanggo meniki ati. Ibadah semata-mata krono Allah boten krono sanes Gusti Allah. Boten krono muroah utawa ngucap riya takabur. Na'udzubillah min dzalik. Kira tengene akan sab'atu asya. Sab'atu asya. Utawi pitu pira-pira perkara. Tak tanu ya. Kobro. Madani apa sab'ah al-kobra yang kubur. Ini tidak nyinah nganu nih. Pulpen. Kurang ini nganu nih. Wakuli wakitin utai saben suci. Sabitun itu tetap. Bikitabilahi ta'ala kelawan. Allah ingin tabi kusya Allah ta'ala. Awalnya utai awali sab'ah. Sama kembali ini ke sama. Al-ikhlasu ikhlas. Fil ibadah di internal ibadah. Jadi ibadah nopo kemauan. Jadi dasari ikhlas. Likoni ta'ala. Wa ma umiru inna liya'budullah mukhlisina lahuddin. Wa ma umiru lan orang merintah. Wa ma umiru lan orang dan perintah soponas. Ini jadi mabni maf'ul utawa naibul fa'il. Wa ma umiru lan ora dan perintah sopan nas mani manafi inna liya'budulloha mukhlisina lahuddin angin liya'budu koronanyum supaya nyumbah sopan nas Allah yang kusya Allah mukhlisin khali ikhlas lahu korona Allah adina itu kese tegasnya jenengno ing agomo, atina jenengno ing ibadah. Nah ini susunan ini, susunan apa mau istisna manu oratam sebab kedinginan nafi termungkote. Pasane utawi kapindo bidul walidaini. Bagusi kedua orang kali. Likoli ta'ala wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Wa'budu padha nyembah sira kabeh wa la tusyriku Allah wa la tusyriku lan aja padha musyrikaken sira kabeh bi Allah syai'an ing sithik wae aja. Walaupun 1% ampun ngantos. Di samping niku wabil walidaini kelawan apa mau kelawan wong tua loro ne ngoten iki ihsanan gawe ya bagus. Wasal itu utahe ingkang nomor 3 ne silaturahmi. Ngoten. Silaturahmi iki maksude ya nepung arahmi iki nepung sedulur. Sanak kadang nek cara bahasa-bahasa kae nang kono ngoten. Sanak kadang. Ngoten, sanak kekasih. Ade kore tana wa ati dal kurba haqqahu wa ati. Awe sira kabeh dal kurba ing kang duwe sanak kekasih haqqahu ing hake sanak kekasih. Wa rabiu utahe kang nomor 4. Allah yang dia yento ora niyakni akan sopeman umrohu ing umreman fil maksiati kanggo maksiat. Padha iku bocah-bocah pupung pondok aja di sia-siake wektu nang pondok ngaji tenanan.
sing dadi tekad kudu iso maca kitab, kudu iso maca kitab, sing tekate kudu apa mau kata alfiyah, alfiyah kudu bisa, sing kira-kira ki mau tahfid kudu bisa sing tekati ngono, sing arep turu-turu yo sing kira iso turu-turu ngono kuwi ya kaya Roli Frangai, Roli Frangai ngapus Frangai ngono ya. Ini keadaannya angin cabut lagi. Pengen turunas rambi kok adem. Engko masa angin bali ya kelesar. Masa angin anak kula niku aja golek langsung masa angin. Jadi turu bung mesok iki aku gak ora mesti ana nek cah 10 ya. Dora kemuran barang. Royam barang kepalane royam wae. Royam suka manggung. Engko nek masa angin wong suwane anak kula masa angin iki langsung. Di Joko sing dadekke efek buruke awake di Joko sebenarnya. Mboten. Dadi menghindari penyakit lebih baik daripada mengobati penyakit. Beda karo aku nang Pondok Rateh gak kenal kan nggone kan nduwe panas. Isare turu aku jam 12 malam nang kono. Nang kono papane kan panas. Nang serambi bareng penak wae. Panak kemulan rawa becah. Ngono papan yang panas. Nah ini papan kan papan adem. Wataku, wataku ya mantur jauh nabi inallah. Wataku dan podo takwa usiro kabeh. Yauman in dalam dino. Turjaun kang den bale akan usiro kabeh. Fi injuna yaum. Dan barake ilallah sowan tengar sana Gusti Allah. Lah iki golek sangune kanggo sowan tengar sana Gusti Allah. Ngene iki. Para khamis. Para khamisu ala ya tapia yen to ora anu sapa man. Sapa wong utawa hawa-hawa ni wong. Nek ora ta'ala ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naron. Ya ayyuhalladzina ireng-ireng aladzina akeh amanu kang padha iman sapa ladina kabeh ku kersa sira kabeh anfusakum ing awak ira kabeh wa ahlikum lan ahli-ahli ira kabeh naron dijogo aja ngasih jegur ting neraka benjang niku insya Allah. Wa qala ta'ala wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Wa amma anafun man wong khafa kang wedi sapa man maqama rabbih ing apa mau sebo teng ngersane Gusti Allah panahan nyegah sapa man nafsa ing hawa nafsu utawa awa-awaan anil hawa sange hawa fa innal jannata putusan Gusti Allah mongko temen kedune swarga ya utawi jannah iku makwa nggon panggonane Allahumma. Nah, ini juga kari ngang meriti mau inna i ngamale tarfaul isma wa tangsiful khobar inna tasma makna tenanan. Nah, ini inna fa inna janata mongko teman kadwi tetap kuti sarko ya ta jana iku arma mak wanggon ngungsi ini asal untuk ngon panggonan ini mana asal ngungsi pasat isu ayat cahita yang teman-teman ini sapa man fi ta'ati in dalam ta'at di kore ta'ala wasari'u ila maghfiratum ila maghfiratim min rabbikum wa jannatin arduha samawatul ard uintat lil mutakin wasari'u lan podo gancango utawa cepeto sira kabeh. Ini cara kratekan gancang lah ini cepat
Dan cepet tau sira kabeh ila maghfiratin maring nyuwun ngapura mirabikum saking pangeran kabeh wa janatin wa ila janatin lan maring sawarga. Nah iki dadi iki wasaru ila maghfiratin mirabikum wasaru ila wa janatin ila janatin ngono tara dimaca ngono. Jadi wasari'u ilal maghfirati marabiku wasari'u ila jannatin arduha utawi ambani sawarga iku as-samawati wal ardu beberapa langit bitulan bumi ambani sawarga wong siji udat lil mutakin den tasakan apa jannah den tasakan apa jannah lil mutakin kedua wong kang takwa takwa kabeh muga-muga gak masuk dengan mutakin. Dadi wong siji mau gak sawargane apa ambane langit dan bumi. Wong itu ya sepi, mboten sepi, menenten acara sepi. Dadi kepanggih ya biasa ngeten iki. Sedaya Gusti Allah gak ngatur. Dadi kekuasaan Gusti Allah amun dipadake kuasane manusia. Kepawail bin Asan kafir lan sebab niku Gusti Allah dipadake manusia. Halo ini seru meneh. Mula kanjeng Nabi utusane na'am ya awakmu neraka pangenan. Utusane ngel jajar. Lha Gusti Allah padhake karo manusa. Wa asale mane wis dadi manusa kok. Gagah wis asale mane kok. Ya ayyuhalladzina amanu dzkuru Allaha dzikran katsiran wasabbihuhu bukratan wa asyina. Wasabiu ta ingkang nomor pitu ayak yukasiro ayukasiro yen to ngakehaken sapa man dikrallahi ing zikir marang Gusti Allah dikore ta'ala ya ayyuhalladzina amanu hi ing aladzina akeh amanu kang padha iman sapa ladzina kabeh udzkuru padha ilinga to dikira sira kabeh Allah Gusti Allah zikron kasira kalan zikir enggak wasabihuhu lan mutata fisrabi Allah bukrotan wa asina indan waktu ukurah utawa waktu iso wa asiran waktu so sore ya ini apalagi ini nanti malam Jum'ah ya ini mau malaikat perpisahan ingkang badhe Joko Dalu karo ingkang pun Joko Siang Asina. Injang begitu juga ingkang Joko Dalu kondur, ingkang Duki, ingkang Joko Siang. Asina. Tapi nu kafirin qala alaihi salatu wasalam. Afdal zikir la ilaha illallah. Ini utatan zikir. Afdal doa alhamdulillah. Wa hadza hadis utawi hadis wahadal hadis utawi kira hadis suhadis man wahadal hadis utawi kira hadis iku min khus min khasane min khasane di masofih dinukir soko kitab khasane di masofih rawahu yang hadis sopa Jabir radhiyallahu ta'ala anhu wa inna ma ju'ila ayam sini den dati akan fi injurune hadal hadis alhamdulillah apa lafal alhamdulillah lana abdalu doa iku dati utatan itu li anna doa karo situngo ibaratun iku ibarat ang dikiril abdi rabbahu ang dikiril abdi rabbahu saking oleh dikir ing suka dikira kusal dikira kaulah robahu ing pangeran ing abdi wa su'alihi lan nyuwune abdi minu saking robbi fadlahu ing kanugrahane Gusti Allah uta kanugrahane robbi fa fi alhamdulillah mongko endal lafal alhamdulillah hadzal makna ikilah makna wujudun iku wujud ir fihi karena utai fihi jernih hamdu diku rabbi iku
pikir marang Gusti Allah. Wa talbul mazid lan nyuwun tambahan. La ilaha illallah hamdi ra'su syukri yaiku kepalane syukur. Utawa pokoke syukur. Wal umdatu utawi dalile fi jerone ra'su syukri wal am wal umdatu utawi dalile fi jerone ra'su syukri iku Allah Ta'ala dan Gusti Ta'ala alaihi salatu wassalam alhamdulillahi ra'su syukri dan Nabi utawi alhamdulillah iku dadi kepala ning syukur. Masa kalau orang syukur sapa Allah orang syukur ing Gusti Allah sapa Abdun iki anu ki digawe anu maful didinginake dadi mari manafi orang syukur ing Gusti Allah mafule sapa Abdun kawula lam yahmid kang ora apa mau yahmid orang muji sapa abdi ing Allah lam yahmid kang ora muji sapa abdi ing Gusti Allah iku kok diwaca lam yahmid ki piye Mas Fadza diwaca lam yahmid dawe piye ya piye tapi nganu tama so fil mudhara kepanjingan ngamen jazam lam ngono dene ngono ya pas syukur utai syukur yastal jamu iku netepaken al-mazidah ing tambahan dikori ta'ala la ing syakartum la azidannakum la ing syakartum yakti demi lamun syukur sira kabeh la azidannakum yakti nambahi temenan isun kum isira kabeh faman mongkotai wongkola ngutap sopaman alhamdulillah utuh sekai puji lillah kang Gusti Allah yasir dadi sapa man kanu seniman saala nyuwun sapa man menawa Gusti Allah Ta'ala ziyadata fatrihi ing tambahaning kanugrahan Gusti Allah nah iki nek ana kene susunan idhofah ziyadata menjadi mudhaf fatrihi dadi mudhaf ilaihi ziyadata fatrihi batas anak ya alahi sause ngalami alahi ing atas Gusti Allah. Wa amal kaunu anafun tai kaun. La ilaha illallah. Iku min afdolil azkari. Saking luwe utamane dikir. Fali anna mongkos tuhuni. Teman fi injuruni la ilaha illallah apa makna la yujadu orang dan temu makna fi zikri indah zikir ghairihi tegesi liyane Gusti Allah jadi lafala Allah utana zikir sebabnya orang ditemu maknanya orang maknanya orang pangeran kejabu Gusti Allah nafaknya salih Gusti Allah betul Gusti Allah Gusti Allah hanya matung gak suka nanti wabi ma'rifati dalikal makna lan kelan ma'rifati mungkul-mungkul makna ya suruh hasil lil mukalafi kadu mukalaf apa ma, apa jami umaya jibu sekali barangkali wajib ada yang atasnya mukalaf apa ma'rifati ma'rifati ma fiyaki indal haki usia Allah Ta'ala wa dalikal mungkul ya suruh iku mana isbat makna netepaken al uluhiyati engkang sifat kepangeranan lahu kedua Allah Ta'ala
tak maksudnya wajari kan mukono yahsulu lil mukalafi. Iku makna isbati, makna isbat. Al-uluhiyati sifat ing keluhurane Gusti Allah, sifat kepangerane Gusti Allah. Sifat kepangerane lahu Gusti Allah Ta'ala. Wa nafiyana nafakan ha'i ulia amma atau sangi barangkang atau ngeliani ma'ing Allah. Wa nafiyah lang nafakan ha'i ulia amma atau sangi barangkang ngeliani apa ma'. Sangi barangkang ngeliani apa ma'. Kok tulis hu amma ya atau hu ing Gusti Allah. Ama ada saya barang kalian apa ma hu ing Gusti Allah. Wantan diri wantan wayan ta wayan ta dari tu. Lan kepanjing firmanan uria apa jami umaya tibu. Sekai barang kang wajib apa ma alam mukalafi ingat semukalaf apa ma'rifatu ma'rifating ma. Bima yang si barang kang wajib apa ma fikahi ta'ala intar khayku sol ta'ala mustahil barang halal mustahil apa ma ini kata insya Allah si mustahil intar khayku sol Allah ini kata insya Allah ke apa sih mustahil insya Allah ke kalian itu mustahil insya Allah ke orang kuasa mustahil malah ya jauh barang kang menang apa ma lah kata insya Allah barang kang menang insya Allah ini insya Allah sudah mengalami itu menang tinggal gawe ngalam ya menang. Mboten enten kang bertang, mboten enten kang nyegah. Nek Gusti Allah ngalam niku sak isine niku wajib berarti Gusti Allah diperintah oleh orang lain. Utawa sak nase Gusti Allah. Nek Gusti Allah niku dicegah karo orang yang dalam ngalam berarti Gusti Allah niku enten ingkang menekan. Enten kang nyegah. Jadi ngalam sak isine sawarga neraka astu sawah bumi langit sak isine iki mboten dansaken sing Gusti Allah. Ingkang dados Gusti Allah sifat rohul kang Gusti Allah, nafi napa mboten kagungan Gusti Allah. Ingkang Gusti Allah niku lafal la ilaha illallah. Ingkang Gusti Allah qul huwallahu ahad. Allah samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kira ingkang suki Gusti Allah. Apa mau ya? Lianan uluhiyata kronos dulu sifat kepengeranan. Tasaminu mengku apa uliya ala makna ya ini ala makna ya ini. Jadi apa ada lafal angin ini langsung dirobi orang itu, oh kau dirobi suka itu orang iso lari dirobi ahaduman sahajini makna ya ini. Nah, ini kembali ke makna ya ini. Istinau iku sungguh Gusti Allah Ta'ala anjami imasi wahu ando saking sakliani Gusti Allah. Jadi ini sanes Gusti Allah manusia termasuk gak bisa diwisikan ono kancane kudu nganggo alat. Begitu alatnya apa mesti gawane apa. Iku salah buatan yang agak arah, baru iku salah lapas. Iku salah tentang kerja, baru iku salah lapas. Iku salah kerja saya sendiri sih kun wujud. Faya kun mukot jadi wujud. Sopo ini sing takon masang lawang sing sokongan bapak ini sopo ini. Karena alatnya canggih, jadi pasangan jadi apa? Ini manusia. Nanti itu. Nek Gusti Allah boten boten ngake Allah. Jadi isinau dadi suku sultana anjami masiwahu sang barang kang sak liyane Gusti Allah. Wastane utang kapindo iftikaru jami ma adahu ilai ta'ala. Wastane utang kapindo iku iftikaru futuwe iftikor karep atau butuh sekabene ma ada barang kang liyane Gusti Allah karep kabeh ilahi maring Gusti
Allah kabeh Allah. Ya Allah ya ghani ya hamid ya mubdi ya mu'id. Kita sekolah nek iso maca apa mau? Maca kuwi mau asmaul husna kae karep karo Gusti Allah. Ya Allah ya hamid ya mu'id. Fa'ala dari kamu kono yang sani ya kuno anu memakna kalimat tauhid la mustaqina ora wong-wong kang sugih an jami'i masirau sange barang kang sakdiyan Gusti Allah angin kabeh illallah karo kabeh marang Gusti Allah kabeh marang Gusti Allah fa'ajibu mughwajur aku tuh Gusti Allah ta'ana apa lah wujud tu wujud? Walau kita mau kita, walau pokok. Nek sana itu salah kan wujud tu wujud wajib. Mati, mahu orang orang jadi orang kan wujud tu orang wajib. Kita mungkin wujud wajib mungkin kita mungkin nganu kok orang kedinginan sepi ya. Manusia malaikat kafe bumi neraka sawarga arko si kafe kan orang kita mungkin orang orang orang. Bakok langgeng, Gusti Allah langgeng lah. Saya Gusti Allah betul langgeng, bakal mati. Bumi bakal dilunduk, seringnya bakal dilunduk. Malaikat pun bakal mati. Bisa ada Gusti Allah mengenal sakit, kuit, waktu ini. Dan gua dalil wujud, kalau kau sama mati, tidak ada. Dalil kitab, waktu ini, dalil kitab, dari kita niku wal awal wal akhir. Bisa awal awal tan akhir. Sampai tuh akhir. Wal bawa dari kata wa ko wa chu dul jalali wal ikram. Tadi ini. Ini wa lam yajib. Dalam orang wajib lalu kudu tanah apa di sifatu. Ira bersifat lakana yang tin Allah kusana. Muhtajan iku butuh. Ira muhtis mare wong kang nganyar-nganyari. Iki maknanya udah jero, iki usul. Mutaki, yang hadisin mutakirin tegese, wakur hadisin wakur hadisin. Utawi saben-saben hadis, hadis itu urah hadis kanjeng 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 Nabi boten. Utawi saben perkara kang anyar, sing karo perkara anyar mone ora ono-ono, niku perkara kang anyar. Termasuk menawa bumi sak isine niku hadis. Iku mutlak muhtakir ila muhtis iku kabeh butuh maring kang mujudake manusa kabeh butuh maring Gusti Allah wa kaya mung hadis muhtakir ya diwajib ala Gusti Allah taala apa tanah itu bersih Gusti Allah ta anaka idi saking sifat-sifat kekurangan Gusti Allah boten badan sifat kekurangan, nak manusia kekurangan. Nak bernopo-nopo tanpa anak Gusti Allah. Wahid hulu, nak masuk fi tanah zuwi'in dalam suci ni Gusti Allah. Anina koiti saking bira-bira kekurangan. Apa wujubu sam'i wal basari wal kanan? Wajibi sam'i Gusti Allah midangetakan. Wal basari Gusti Allah mersani. Barakalan Gusti Allah ingkang maha kalam. Dari Gusti Allah sama inna Allah sami'um basir. Dari Gusti Allah basar inna Allah basirun bima ta'mal. Dan dari kalam maka Allah Musa taklima. Maha cari salam mukhlasan mukhalisan inna akhirih. Di ayat ini buka nanti biaya harus dia ditenangin ya hukum berarti ya Bismillahirrahmanirrahim ini bagus sih kita ini kok nganu harame khed ya tahu nih jelas gak nganu gak nopo nantai ya mudah wis
Utara kalau sama kenapa tuh? Bismillahirrahmanirrahim. Utawi harome sabab janabat. Janabat iki lambung. Kok dipun sebut janabat sebab mane metune saka lambung. Utawi harome sabab janabat anane iku wolung perkara wilangane. Barangkang haram sabab hadas dinamu ne ya iku limau. Muskan sebut wartirane, iku maksud dengan janabat. Bundi-bundi ingkang ngelampai nama kata silik, barit iku maksud dengan janabat. Tadi burung parkoro ingkang lima menurut sebut dengan kata silik mau, itu maksudnya. Mau sholat, tawaf, khutbah, empat, iku anggar musab Quran, kabel lima. Tadi kata silik maksud dengan kata kecil. Atas kecil ono walumu ingkang atas tidak enten gangsal. Terus kabeh enam lomba rifai maca Quran aja ning kebatinan. Nah niki niate maca Quran ning kebatinan niki haram. Angin ora haram nejo ngarabar kahan maca bismillah awet gawe kabecikan lan maca alhamdulillah gawe kasukuran lan maca innalillahi bila ibu darat niatnya ngalah barokah. Ngeten iku. Jadi terutama anak putri dongeng mudur kuwi nek niate mau niat maca Quran walaupun sak kelima walaupun sak apa mau huruf tetep haram. Tapi nek niate ngalah barokah niki mboten haram. Contohnya maca bismillah niate wong karang arep junjung utawa napa atau ngake lawang utawa napa utawa sing dahar niate maca napa menika mboten maca Quran tapi niate ngarap barokah kasane dahar dibarengana barokah kenging awet gawe kabecikan kenging lan maca alhamdulillah gawe kasukuran lagi nanggung khatas gede ngoten putra atau putri ngoten kok maca alhamdulillah niate maca Quran bagaimanapun tetap haram tapi nek niate ngalah barakah mboten haram lagi khatas gede putra atau putri bapak dugi utawa enten tamu alhamdulillah niate ngalah barakah mboten haram. Lan maca innalillahi wa billahi mudarat mboten pas enten apa kelirat arep bledek arep teko wae innalillahi wa inna ilaihi rajiun niate napa ngarep barokah niku kenging tapi nek maca Quran tetap haram mboten niku. Lanjut saniki anak putri jonge mundur arep jiko tafid menegelis ya kita pe mau kon buka kancane dipersani mawon karena diapalke nggon angen-angen aja ngasih diwaca sebab nek sampe beberapa ayat terus wektune dawuh ngara barokah ya ora iso dirasake kok dadi al barokah contohnya ya hanya sementara ke bismillah alhamdulillah maca innal wa inna ilaihi raji'un lah pak ya ku takon karo aku pernah upami niku ya asli niku waktu mundur niku niku ngapalke niku kersane mboten kosong niku ngapalke ya ora iso to ya wong karang kuwi ngapalke iki wektu niki panjang ya nek sing jeneng arep barokah sementara sak ayat utawa kare ayat lah cara dinalar ngono dadi nek ngapalke kok dalam keadaan nanggung hadas gede ora mulai ngalaman Quran dipirsani sing kon buka tiang kancane dipirsani mawon kadhangenan. Lah aku kok ngapalke napa-napa kok paling penak aku meneng wae. Tak apalke. Terus tak apalke ngono. Bareng ngapalke Bible tekan sampe halal iki kok. Apa wis suwe mboten iki angel ngapalke. Paling penak ngapalke kula kalian kan. Kan pirsani niku. Nek putusane kok putusan wali mutusi kono ngendangke hukum
Maksudnya, moga makanya jer congenteng aki, buatan enten mulia, buatan enten ekromi, buatan enten takdimi Al-Quran. Maksudnya. Buatan enten rujui karena hukum. Lah banyak terus unggih derek. Jadi niati maca Al-Qur'an sebatas satu ayat dua ayat. Pancen niati pancen karena enten tamu, karena ana angsal nikmat Gusti Allah ya alhamdulillah. Karena enten kematian kebetulan pas nanggo atas alit utawa ageng atas ageng sing haram. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kenging. Jadi bagaimanapun ingin namanya Quran dari segi bacaan ini, dari segi napa mereka napa kemuliaan ini angin pun demek ini udah kita harus selesai itu. Kalau dongeng ulami orang mantap Al-Quran ini masalah panjang. Terkadang sih di ulami ini orang-orang tingerso begitu baca gue terkadang disapun gue puan. Nah ini kira awal daripada niku orang mulia ke sebab ini si ulama ini apa? Tukuh Al-Quran. Nomor kali datang tukuh foto ini lanang karo wadru dari buju ini apa ya? Ini buatan kayaknya ini. Nah aku setahun nama ngongkong ngaji aku. Wih dipasang TV-TV ini dipasang antara putar. Kulo nganu. Saat dulu ngaji dharul mafasidi ahamu minjabil masyarih nula ingkang datasan kerusakan lebih baik ketimbang ngaji namun kemaslahatan lebih baik nula ingkang datasan kerusakan ini mboten kenging ngoten niku ngoten niku dharul kaidah fikih dharul mafasidi ahamu minjabil masyarih. Nula ingkang dhateng haram itu ingin majlis lebih baik daripada ngaji. Ngajak-ngajak ibadah. Ngerti ya? Kaib itu meneng dalam masjid hajat. Uga pertela orang ngutur darurat haram. Putar atau putih waktu nanggung hadas ageng. Meneng anak lewat ubur sementara kak mau lewat tok kenging ubur lewat kenging kata ni keadaan darurat nek keadaan darurat buatan enten tempat ingkang ngamanake kecuali kudu nanjur masjid keadaan geger jadi wong tua-tua biar geger G30S ngono kuwi 60 ya 65 wiwa ngaru orang buatan aman jadi satu-satu yang kanker sana aman yang jadi masjid menang ini ku sebatas ini ku memang keadaan ngutur ini ku kenging tapi ini pun buatan ngutur mana ibu kedah medal tapi walu meter-meter ini masjid kahimat meter-meter ini ku haram dan lalu pas ngaji tengah-tengah ngari bapak suri bah niki upomo jam masjid niku mati. Jur ajeng ngesangake, ajeng nyocokake. Ning dalam keadaan nanggo kados ageng niku pripun, Mbah? Sementara napa menika namung badhe menek napa nika ndak meneke jam. Kersane cocok utawa kersane gesang jame. Ya nek kira-kira mung kono tok ya ora apa-apa. Tapi nek ora ana apa-apa midher-midher utawa ngecat anjur masjid kan tetep haram. Ya. Jadi hukum diingatkan senang ya. Tapi walau mitir mitir ni masjid kahimat ila akhiri salawat Nabi. Allahumma salli ala sayyidina.